Bareng-bareng Putra Selo Muda dan juga Perdana Rekat Surabaya. Kisahnya apa tuh jenenge? Rizal. Oh, budek ya. Kena covid ya. Spesial buat yang di belakang, mau ke sini sayang. Ayo. Ayo kene. Dan senengan Mas Dadi. Lah kok padha kaya ndelok pengajian iki piye to kijane? Yuk ngene. Rumah sana lah. Ngerti ya lek aku pengganku ngulang ngaji nek omah ya. Piye Mas? Ayo sini satu persatu joget sini. Lek ra gelem joget tak sawer lho ya. Aja ngenyek aku. Aja ngenyek aku. Aku biasanya disawer wis biasa, aku golek sing ora umum kok. Ayo sini sayang. Dia neng kono ndelok ibokong pas kamu. Ye, kalem. Sampe seneng sing kalem to, Mas? Ai. Tarik ses. Oh, besu. Monggo. Aku suwi ora. Sik to, tak njukuk ambekan sing dhuwur ya. Sabtu Pandita Sedua kamu ini kok delok pengajian. Enten apa ta? Lah yo enten nek mburi delok karo ngene.
Lah nek mburi enek bokong ngere. Lah iya. Apa marem nyawang ngono ki marem to, Mas? Heeh. Paling dikira aku wedok tulen. Ya ora ngerti wong iki ganjelan kabeh. Ngesakne sing delok ya. Cilik ya. Betul, betul, betul. Bancine teko. Wis tak ambekan dhisik, Mas. Siapa ya, Wi? Aku kayak tahu roh wajah-wajah kayak gak asing Pak apa ya? Iki biasae nek gawangan pasar Stono Betek. Oh, sing ngene-ngene piye? Heeh. Oh, alah. Sing gak tahu kelamben ya? Iya, betul. Lah iki mong kok kelamben iki. Selamat malam Mas Yoga. Heeh. Piye kabare pasar Stono Oh, Betek alah mau? jenenge Mas Yoga iki kita ya. Allah, Mas Yoga. Kene, Dek. Aku lek rejoko iku kudu-kudu tak lupane. Monggo. Iku diperes serana banyune kok. Apa nih sing diperes? Mas Yoga. Oh, Mas Yoga. Tak kira aku ngerti ya. Ayo, Mas. Ayo, Mas. Sabtu Pandita Ratu. Balik lho iki kok. Tangan-tangane. Iki tangan wong. Iki ra balik lho iki kok Mas ya. Angel. Balenan. Mbak Nin di. Opo? Tarik ses. Sik iki dikalone apa dicepetne? Sing kasar apa sing halus? Sing halus. Ah? Iki kasar apa halus? Aku tak tenan lho ya. Oh, slow. Sabtu Pandita Ratu, ning sliramu dadi sisihanku. Mugi Gusti ngilahi tresnaku bakal kinawa mati. Aduh lah iki. Berat. Lah kok pas nggone Mas Chandra. Pripun iki?